Kayu akeh kok ngene kok rene sing goleki. Yo, tekosone wong ra duwe yo ngene iki, arep tugas lan duit. Oh, golek-golek kayu ngene iki. Duwe anak ya ora gelem ngewang-ewang mboke. Anak ra gelem ewang-ewang eneke mut dolan, wae dolan wae. Apa? Pengen klambi, Mak. Yen klambi nggo apa? Wong mae lho golek kayu sedina uta, kanthi dhuwit arep tugas. Kok kowe ora ewang-ewang mae? Arep bodo iki. Lah boto kon piye le? Koncone wis tuku kabeh lho. Lah kancane Bu Yagene wong kancane wong sugih dhuwit, lah awake dhewe wong ra duwe. Iki yo aja dolan wae ngewangi-wangi golek kayu. Kok kena didol nek akeh. Ora mur dolan, ae ngono kuwi. Wis Lah Memet ra anake bos Pari, kadane kowe bos apa? Agus. Iki wis tuku klambi, Mak. Kapan, Mak? Lah Gus kae lho mboke duwe toko. Pake duwe sawah akeh. Lah apa kowe iki mbokmu lho gaweane mur koyo ngene. Pakmu gaweane ya trima buruh tani. Yo pengen klambi anyar mosok kuwi-kuwi wae, Mak. Yo, ora apa-apa, wong sing penting ki ibadahe, gak klambine anyar. Wong bodo wi to le tak kandhani. Bodo kuwi to sing penting kuwi ibadahe. Posone sing dipen ditampa karo Allah. Ora sah kudu nganggo klambi anyar, sing penting resik. Salate yo penak. Sing dienggo yo gon-gon resik kabeh. Ora perlu klambi anyar. Rungokno kono Pak Ustaz mulakne nek anu ki melu ngaji. Kowe rasa nangis. Ngertenono makmu ki lho. Wong kok gak ngerteni wong tuwa. Kalau Pak, sing ning pasar ki lho. Apa nyolong bae ya, Mak? Nyolong-nyolong karepmu dhewe wae apa gak wedi dosa, kowe gak wedi Gusti Allah. Nyolong-nyolong sapi. Heeh. Sapine sapa sampeyan mbok tolong? Sapine tanggone kan. Sapine tonggono ditenono nek arep nyolong kok tak bubuk pisan engko.